Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanud dawa alladhi bihi istajlabu halul khauf. Ukawiki kun rano obat aladibi kang kelantaran dawa yustajilabu den tarik halul khaufi opo tingkah wedi marang Allah. Bagaimana caranya supaya iso dadi wong sing wedi ring Gusti Allah? Niku kape ono carane. Bal-balanmu tanpa latihan ya ga iso. Apa maneh katik wedi Gusti Allah ibadah kabeh butuh latihan. Iklam ngerti osiro anama sak temening keterangan-keterangan karena kang rangno ing sundu ing ma bidawa isomri ing dalam obate dadi wong sabar. Masyaroh nalas jelasno ing sundu ing ma fi kitab sabri ing dalam kitab sabar wa syukri lan syukur. Wa iku tawi yoma kafe niku nyukupi fi hadzal ghurat ing dalam ikilah tujuan. Sakjane nek keterangan tentang sabar syukur wis cukup. Nek sampean jlentrehno iku kanggo latihan supaya sampean iso dadi wong khauf. Dadi wong sing apik kelakuane soal pusate ku sabar. Sabar aja nuruti nafsu. Nafsu disetir setan. Nek sampean gak sabar nuruti nafsu geger gak karuan ya mari bujat kabeh. Nah inilah latihan supaya sampean iso dadi sabar, gak nuruti nafsune, nuruti akale. Gunakno akalmu menungso iku sampe Gusti Allah bolak balik ngeling nafalan tak kilun sampe pegel nok Quran pirang-pirang saitik-saitik hafalan tak kilun. Gunakno akalmu menungso dikek akal gak digunakno ngucap kabeh. Di anna sabro karena sak temene sabar iku la yumkin ora mungkin. Apa sabar ila ba'da husulil khauf kejopo sause hasiling rasa wedi war raja ilan raja. Rasa raja. Anane wong sampe iso dadi sabar gak nuruti nafsune mergo kuatir. Iya nek dhuwitku tak entekno kok lak dadi kere jaman tuwaku. Iya engko nek kapan gak gelem belajar engko lak dadi wong bodho. Aku tak belajar kayak dadi wong pinter namanya roja. Iya nek aku mbeling bisa lak mlebu neraka namanya khauf. Tak nglakone apik cek mlebu swarga namanya roja. Ikulah omparane. Nyampe latihan teko wae teko ngaji nek gak tau ngaji yo gak iso. Perasane donya iku omahe, gak ngerti nek donya mampir ngombe. Kandani bolak balik gak percaya bare do mati rasa noy. Koncoku sekolah harus mentek lah, tak hitung mati kabisan. Cung paling pinter jenis Abdullah, pinter setengah mati. Dadi kiai nak gune papar ke diri, geletak. Terus selama 10 tahun yang lalu mati. Jadi koncoku yang pinter mesti do mati, enggak siji karek kene antri. Ayane iki lho, ape la opo? Ape mati kaken pola. Li anna awwala maqamati din karna sak temene kawitane tingkatan-tingkatane agama ali yakin iku mantep. Samene iso dadi wong apik nek yakin mantep, nek iman tok akeh tunggal percaya iman. Tapi mantep iku angel.
bukan cangkem, nek cangkem cah cilik ya iso muni mantep. Nah nikilah mantep ya hati itu angel foto saman ya mantep nek racun niku mendemi mantep mantep gak wani mangan mantep nek gendingku panas gak wani nyetel saman mantep nek Gusti Allah ono sek setengah-setengah kaya percaya kaya gak Gusti Allah ono temen tak gak ngayo kare gak ngaku jirune ati rata-rata ngono apa mana kare janjine Gusti Allah saman sek durung mantep. Lah mantep iki latihane liwat torekot ngakeh-ngakeh zikir la ilaha illallah zikir Allah Allah. Ngono itu sak bojone teko. Mergo anake mbling sekolah nang Surabaya, anake wedok pisan, katut lanangan. Cerita, Pak, Bu, wong sampean anak di sekolah nang Surabaya, Bu. Pak perguruan tinggi iya gak peduli, nggih ilang ceritane. Pak gak nurut kulo tak kandani gak kene katut pacare gak karuan critane padahal jaman omah apik kelakuane terus sampe sese gak nopo carane kulo iso dadi wong sing eling Gusti Allah tak kandani saman tiap tarik napas ambekan saman tarik Allah Allah tiap tarik napas yo dipaksa saman buken makilah penuh wangis guguk-guguk nang ngarepku. Nggih Pak kula lakonane. Iku iso dadi yakin kok. Tiap tarik napas Allah. Allah, gak usah cangkem ati tok, engko iso mantep. Kemantepen sampe lali donya. Cumane kebu sapi bojone kok lali. Pek tanggane malah matur kasuwun pek-peken, gak usah bojo-bojonan. Gusti cintaring Gusti Allah liyane gak ana sing dikarepi. Macam-macam mencoro wala zikrullah akbar eling Allah iku akbar ngomong gampang praktek nangnya supaya gelem dilatih liwat torekot-torekot macam-macam liwat tahlilan liwat apa gak gelem zikir la ilaha illallah Allah Allah sama elek sampai mati sih gak gelem percaya mbak Gusti Allah percaya cangkem itu hati ini gak percaya alladhi wa kang utayaken ibu wa iku ibaratun tetembung angkuatil iman songo kuating iman jadi ini imannya mak percaya diperkuat jadi yakin mantep billahi mara Allah ta'ala wa bil yaumil akhlan kelawan dino akhirat percaya nek kapan besok ono dino akhirat percaya wal jannah ono swarga percaya wal nar ono neraka. Iku percaya gampang mantep ya sing angel. Iki lan tujuane torekot nglatih sampean supaya mantep, gak mantep ndolek dhuwit. Ayo ngono. Mati kurang 5 dino sik ndolek dhuwit. Wedi opo? Nonton donya kita terus Jepang, Amerika, Rusia. Bahkan nonton donya wong Jawa nonton akhirat lah. Mekar wedi sekolah gak karuan dadi DPR mbujukan wae. Jadi pegawai negeri korupsi, bulat aja. Kandulnya sekolah gak karuan ceritanya. Korupsi pengen suge, padahal suge mati, kapok rasanya. Wah, dari yakin utai kira keyakinan bidoruro kelawan pasti. Yuhai yesu kenggerikah nopo. Al yakin al khofa ing rasa wedi minanar songkon roko warna jalan arep-arep wiljana maring suwargo. Nek wong mantep, wong mantep ya jelas. Percaya nek maca Fatihah sepisan ganjarane padha karo maca Quran ping sedoso jari sapa jari Kanjeng Nabi. Maca kulhu sepisan ganjarane padha kale maca Quran sepertelon jari sapa jari Kanjeng Nabi percaya. Percaya mantep gak? Buktine gak tau maca. Siji sampean ku nek sapa ring omahe Pak Lurah dikai sapi telu mantep nunggone Pak Lurah sampe elek. Mergo Pak Lurah sing ngomong. Wan raja wal khauf utai raja khauf iku yuqawiyani nguataken karone raja khauf al sabre ngatasi betah-betahno. Nek sampean teman-teman kepengin ganjaran, sampean-sampean wedi neraka. Amaleh siap betah-betahno gak nglakoni kesalahan. Saman dikandani nek korupsiku iso mlebu neraka gak iso metu sak lawase jari sapa jari Kanjeng Nabi.
sampean percaya mantep gak kira nglakoni korupsi. Namane nglakoni korupsi muga kapan mantep ring dawuhe Kanjeng Nabi. Arosi wal murtasi finari to. Wong korupsi iku panggonane neraka. Kanjeng Nabi sing ngendika kok. Yen menyarakno Jawa tok. Final jannata sak temene swarga. Yuk kot hufat teman-teman den kepung apa jannah bil makarih lawan piro-piro barangkang den sengiti kepengen mlebu swarga ya kudu sengsara kepengen panen kudu nandur gak gelem nandur njaluk panen panene sapa di ruanging kerakal kekudianan kepanasan campur kotoran kepengen panen padahal gak gelem nandur njaluk panen apalagi swarga pengen omah apik dirawani gak karuan kok. Palayas bir mongko ora sabar. Ala tahamulia ing atase nyangga makare ila bi kuwati rojak. Angin lantaran kekuatane arep-arep. Kene opo wong sampe gelem betah-betahno? Mergo opo ada harapan-harapan masuk surga menaruten roko kot kufat teman-teman dan kepung opo nabi syahwat kelan kesenengan-kesenengan nani aman pengen mlebu neraka ya isine kesenengan-kesenengan nih bongsane korupsi nyolong sapi bucui ya iku demenan ngene pelacuran omben-ombenan nah itulah asale teko nggone ya kawitane ana tuban apa nyanyian-nyanyian gak karuan dinggoni disko gak karu-karuan itulah suwe-suwe dadi ring diplayune mari gak karu-karuan ayo lamongan ketularan. Iya temen apa gak mbok jarine wong laporan gak karuan nek malam minggu jarine ngene pemdane dinggoni nyanyian joget-jogetan gak karuan iya ta gak jajal pak polisi sampean cek apa temen nok ngene pemda Lamongan nek malam minggu dige nyanyian gak karuan laporan masyarakat pirang-pirang anteni pak polisi laporane rene iki dirungokno sak donya lho iki kong laporan Lamongan pirang-pirang numpuk no kene jare pemda Lamongan nek malam minggu digenyanyan joget-jogetan gak kar gak pantes Lamongan Islam paling akeh sak donya kok pemdane digenyanyan joget-jogetan nek malam minggu iya apa gak tapi laporane pirang-pirang wis rene Pak Yai sampean cerita nono radio Pak gak mentolo diwasi moto rene teko renggone diundang renggone kecamatan pinggir kabupaten pinggir Segoro Kidul Trenggalek diundang istighosahnya kene ana pemda Trenggalek mimpin istighosah nek kono bupatine sing ngongkon nek kok dadakan ora lamun digawe tandaan iku opo-opo nang nyanyian mbuh yo mbuh gak tapi laporane wong pirang-pirang ben malem gak pantes sing jogo itu ketok iku pinge wae. Aja ngono agak apik pemdae kowe wong sak kabupaten bikin nota Lamongan cek gak jalan bijak. Cek apik cek koyo apa? Aja digawe ugal-ugalan ngono. Walo, intele polisi lak kok mlebu. Ya temen wae gak. Muga-muga leren gara-gara dilokno, tapi sing laporan pirang-pirang ta ini. Lapor gini-gini gak roh tapi laporane masyarakat pirang-pirang. Pak gak mentalakno Pak nek malam Minggu Pemda Lamongan dinggoni gak karuan mbah iya mbah gak polisine tak enteni lapor ini engko nang jadi nutup-nutupi lho polisine nutupi ya dongakno mati aneh-aneh apa anane critakno tak lebokno radio ini kepengen Lamongan apik aja nganti digugal-ugalan gak karuan ini juga terbang apa handroan monggo ki istighosahan monggo iki koyo nek ngore Trenggalek ngono lho cah kantor Pemda nang senenge ngono. Ya. Kalambare Mojokerto, kene men Mojokerto kok. Jare kabare ngono lho. Pemdane dinggone istiwasa, kene sing nata. Wis sing apik.
Dadi suk jalan ring swarga dikepung macem-macem kesenengan-kesenengan, bongsone tandaan, bongsone ugal-ugalan, bongsone diskoan sapi turute dalan ring neraka. Iku dikepung. Kaya mengkono iku mau, tapi dalan ring swarga dikepung macem-macem larangan, aja ngene, aja ngono sapi turute. Larangan-larangan. Falaya sbiru ala komiya mongkora sabar yang atasnya nyirnak no syahawat illa bikuwatil khawb kejoba lantaran kekuatan yang rasa wedi. Bagaimana cara nih supaya gak nuruti syahwat kesenangan-kesenangan sing jalure ring neraka? Ya kudu diwedeni-wedeni, aja ngono agak apik, aja mbeling mundak gak dadi wong pinter ngaji. Bene dhewe iku nek iso usaha nang besok maneh nek taun baru aja deprei temenan. Nek Surabaya gak kaya menungso cah kelakuane bocah nom-noman kabeh bocah sekolahan. Nek kene ame tengah wengi ure-ure gak karu-karuan. Ayo sing mimpin wer mek rong desa lapurane teko intelku siji teko Paloh. Ayo bocah-bocah Paloh eret-eret gak karuan mumat nomor-nomor mantren. Lah kok iso mantren mek Paloh? Reng-reng gak karo-karo ngerusak dalan. Aja tepas tahun baru udan-udan dilarak mbek gak kelambenan. Kene nyritakno panane lho, mantren mbek Paloh. Tinggine reng di petinggine karo-karone. Nek iso maneh tahun baru aja nek prei, yen Surabaya macet total gak karuan bocah ugal-ugalan. Wis jaro tahun baru kok mlebu sekolah. Wah kecap untuk katut gara-gara prei. Kandani besok tahun baru gak usah prei. Enggak kesempatan gaya kenakalan kuwak karu-karuan tingkai bocah nondalan bujat kabeh gara-gara tahun baru balikan tahun baru hijriah lah kanggone wong Islam aja tahun baru miladiah kanggone wong Kristen kita ini sama di sekolahan aja diprekne tahun baru bujat gak dadi anakan menungso delok no Surabaya gak karu-karuan ceritane macet total gara-gara tari-tarian mendem nang tengah dalan. Ya gak campur mendem ngono iku. Sopo ta sing dodol jane? Tubane dilarang kok mlayu ring dringi. Walidali kalen kono mengkono layas biru. Kala ngendika sapa Ali Sayyidina Ali karramallahu wajah. Manis taqo ilal jannah man utahe sapane wong istaqo iku bronto man ilal jannati maring swarga. Salah Ani Syahwati. Salah mongko nyirnak no sopaman Ani Syahwati ninggal lo kesenengan-kesenengan sapane wong sing bronto kepengen melbu swarga ojo nuruti nafsu mergo nafsu iku disetir setan gunane nafsu kanggo nguripi awak. Nah, sama nuruti nafsu ya jadi ngipi melbu swarga. Wong gak kepengin dadi wong pinter gale nuruti nafsu kok. Kudu belajar. Wae wong dolanan sampean sik belajar. Wa manut sampean asfaqo iku wedi man minan narsongon roko rojaan. Mongko bali man anil muharramat ninggalno barang-barang kang diharamno. Nabi nek sampeane wong kepengin apa re waman asfaqo minan nar wali istaqo mbi asfaqo waman asfaqo iku wedi manane aja wali minan nar roja anil muharramat sapa ne wong sing wedi neraka jauhilah barang-barang sing dilarang agama tapi balik maneh nek wis sampean munggah derajate swarga neraka iku bukan tujuan. Iku hanya ngiring sampean supaya sampean dadi iso dadi wong sing cinta Gusti Allah. Digiring pecut neraka, digiring dijanji swarga. Menungso sing asale teko Allah kudu iso bali ring Allah, iso bali ring swarga wis lumayan. Sumayu adi maqamu sabri, mau kari-kari nekakno apa tingkatan sabar. Al-Mustafad kang diala faida minal khaufi. Songko rasa wedi war roja ilan arep-arep
ilama komil mujahadah maring tingkatane nemen-nemeni ibadah watan jarut lan meligi lidikrilah maring pikir mara Allah wal fikiran pikir-pikir fihi mara Allah ala dalam yang atasnya terus-terusan nek saman wis kuatir iyo iyo aku besok nang gak sukses no akhiratku nok dunya piro suwene wis tak betah-betah no nok dunya ninggal lo kaelean lho male sampean iso dadi wong sing cancut tali wondo supaya cek eling Allah zikir Allah kape ditodong lho nek gak ditodong gak iso bareng-bareng karo kanca zikiran-zikiran khususnya nek mari sembahyang aja lamcing salam pelencing zikir dhisik ring Allah maca apa ta afdalu zikri ya la ilaha illallah ape-ape zikir maca la ilaha illallah kadang-kadang lingkaran setan iki lho maca bareng bae kadek doleki lah maca bareng gak bareng ngono wae lho kok dadi perkara gunakno akalmu menungso kadang gak gelem moga bareng-bareng lho bareng bloko aja niru wong arep sing kaku-kaku lah wong arep yang asat dupos wae atine paling atos sing jare nek Qur'ane wong arep kadang zikir bareng gak mau moga bareng ana maneh nemen muka dihitung tasbih gak gelem lah ya cik penak ngitung telung pulau telung anggo tasbih no. Gua oleh dicang gak karu-karu ini bolone setan ini ngelok no tasbih ngono ngelok no kono lo pelak tubuhan karuane ngono no buruk kecamatan berondong tasbih dilok no jadi wira nganggo tasbih bitah ngono petok aku tak bisa ya ngono no cik penak kok kanjeng Nabi ngendika maca subhanallah ping telung pulau telu alhamdulillah ping telung pulau telu Allah Akbar ping telung pulau tapi nak tahu nganggo tasbih tak ngono bae di terus-terus noris masih masjid ya penak nganggo sandal nganggo sepatu nganggo apa ngono bae dadi mau wong bolone setan selalu ndolek-ndolek alasan supaya wong cek gak dadi wong apik karuan iki kene mungso PKI karuan kadang-kadang ngatoke kaya-kaya Islam jadi malah ngerepoti iya kok ngiso aku, gak ngerti agama rata-rata iso ada surat kabar gak iso Qur'annya Qur'an woyo adi dawamu zikri lenekak nopo langgengi zikir ilal unsi maring ayem wong ini selalu zikir marah Allah sese ayem pikirane selalu eling Gusti Allah wong tiap tarik napas zikir Allah Allah lah undang-undangnya jari no Al-Qur'an ini saman eling Gusti Allah eling sampean udhkuruni adhkurkum Qur'an wele-wele ini saman seneng Gusti Allah seneng sampean ul ingkuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wele-wele ini kon kepengen disenengi Gusti Allah saman kudu seneng Gusti Allah ya supaya seneng liwat zikir ila kamalil makrifat sampai dadi sempurane makrifat sampai iso kaya televisi melihat dengan mata hati wayu adilan nekak nopo kamalul makrifat sempurane makrifat wal unsilan ayem ilal mahamal cinta mara Allah nek samane ngerti pergo ngaji senengane zikir ayem malah iso dadi cinta Gusti Allah liwate zikir wis loro lah sing pasti apa la ilaha illallah karo Allah Allah. Wis iku gak mbok tambahi jare tambahane mundak gare ngene loro iki dipleter joleren-leren rina wengi ora iso dadi wong cinta Gusti Allah. Zikir jahr, zikir cangkem, la ilaha illallah, la ilaha illallah, zikir ati, zikir siri Allah Allah. Wayat ba'uha maqamu ridolan ngetutno ku ing maha bapa makom ridho makom ridho wa tawakkulan pasrah wa sa'ir makoma sekabehane pira-pira tingkatan-tingkatan suwe-suwe sama ridho ngerti kabeh peparinge Gusti Allah terus no pasrah e apa jare Gusti Allah gimana ini kayaknya kadang noto wong noto paling penak liwat
liwat nyuwuk-nyuwuk paling penak ono kapan iku mbokne nangis nok kene barek bapake lan apa ta pak pak anak kula pak dadi polisi gek mlebu gek sae-saene pak karire gek umur 17 taun dadakan mati ya. Lukingnya apa-apa ketabrak trek mboten pak kena kanker otak iya iya nangis ibu jadi gak iso ngelalek no sampe gak doyan mangan gak doyan apa terus tak cerita nih kabeh ku Gusti Allah sing gawe macem-macem sampe guyung-guyung kesenengan sama bisa dinteng no akhiratnya biar mana wayai-wayai daftari gak karuan dek duit akeh umur 17 mati kena kanker otak. Biasanya kanker otak umurnya kan harus 70 swita. Saya umur 17 kena kanker otak mati bisa. Penyakit yang gak redur. Saya nom-noman lagi terang. Tapi Gusti Allah sing ngongkon mau apa? Fahada utai kila ayhada tertib nih ya. Rum tu TKP mau. Wah yo hada ikut tertibu rujuk menguri. Runtut fisiologi manazilitin yang dalam nindakaken tingkatan-tingkatan yang agomo nek kapan ngelakoni tingkatan-tingkatan yang agomo itu teko nek kaya sekolah ibtidaiyah sanawiyah aliyah semoro-moro ring aliyah gak tahu ibtidaiyah gak iso ibadah juga begitu walai salan uraono ba'da asli yakin sa'usya asal keyakinan mako monopo tingkatan siwal khauf sa'liani rosa wedi war roja alan roja supaya bisa jadi mantep ya ya sama latih khauf roja wedi neroko arep-arep oleh suargo wedi duso arep-arep oleh ganjaran ganjaran duso itu sarana untuk ngiring sama njek dadi wong apik. Wala mbak tau malan ora ana sause. Khauf rojak makomo ro si tingkatan siwa sobri saliyane sabar. Musuwe-suwe sama dadi wong sabar. Gak nuruti nafsu. Sing dalane setan dalan neraka. Nuruti akal dalane malaikat dalan swarga. Ada ana alasan berjuang agama tapi nuruti nafsu lho aneh ae. Entar ngutak sepete bathoke lali lengane, kelompone wis gak tau koman. Wabi al-mujahadah wa tanjarut lan lantaran sambar al-mujahadah utai mujahadah nemen-nemen ibadah wa tanjarut lan meligi lillahi krana Allah zahiran wa batinan ing dalam zahir lan batine. Kape lantaran sabar, saman gak sabar, gak kira gelem ngaji. Anane gelem ngaji mergo sabar, dipetah-petahno ya nok pondok pumbung durung rabi. Tak ngaji cek iso dadi kiai, yang pengen dadi kiai gak gelem ngaji. Pengen nyervis sepeda motor gak gelem sekolah STM jurusan mesin ya gak iso. Moro-moro sepeda motor dipreteli kasih balik no temen lo sampean. Yo gak sepeda motor opo maneh noto ati ya. Ngaji dhisik, ngaji nangele kaya ngene sing wis ngaji kadang sik gak iso. Wala maqam lan ora ana tingkatan ba'dal mujahadah sause mujahadah. Liman kedue wong futiha kang den buka lahu kedue man atori kopo jalur-jalur ilal hidayah maring pituduh. Wal ma'rifat lan ma'rifat. Wis nek amon wong gelem mujahadah merangi nafsu ini untuk ndoleki Gusti Allah wong maul bakal oleh pituduh ku Gusti Allah sing ngendika jahadu fina lanah diyannahum subulana Quran wele-wele saman kepengen oleh pituduh syaratnya kudu jahadu ya merangi nafsu ini aja nuruti nafsu aja nuruti kepentingan dunia lihat apa sakar sampean lihat pendidikan monggo, lihat torekot monggo, lihat apa terserah lah cek oleh pituduh suwisi wal ma'rifat dati wa ma'rifat ngerti Gusti Allah wala makom lanora tingkatan ba'dal ma'rifat sa'usi ma'rifat ilal mahabba angin cinta mara Allah wal unselan ayem mara Allah ini sama ngerti temen kaya-kaya katok dengan mata hati saking jelasi
malah dadi wong sing kecanduan Gusti Allah, cinta Gusti Allah. Sampai jari sikile dadi wong jadap, ketarik sampai lali sembarang kalir, mugo tergila-gila Gusti Allah. Padha karo bocah wedok tergila-gila pacare. Padahal rupane elek rupane. Wa min daruratil mahabbah lan ustaha saking kebutuhan yang rasa mahabbah arido utai rido bifik lil mahbub kelawan kebutuhan yang keputusan yang kena hak karepil kelawan tindak lakuni al mahbub ya Gusti Allah kang den seneng ini saman cinta ring Gusti Allah saman gak bakal dadi wong ngersula wong ngerti kabeh Gusti Allah sing gawe dipaling loro sing gawe ya Gusti Allah paling duit dicolong wong ya piye maneh gak sing lakono maling Gusti Allah ya gak kira teko rene piye maneh kabeh bali lillahi taala lah kabeh ku iso liwat latihan wis kapan sampean cinta Gusti Allah besok mati gak usah katek problem langsung sowan Gusti Allah ngrasakno katek neraka siksa amblas ae sampe diceritakno no Al-Qur'ane jangan dianggap mereka itu mati bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun lan ngono bahkan mereka pindah tempat urip ana ing ngersaning pangeran oleh kesenangan macam-macam sapa wong sing cinta Gusti Allah balik mana cintai ku ati bukan cangkem wakman ya iso ajane iso muni saya cinta tapi gak ana sing roh kejaba awake dhewe dadi ana gak dawuh kanjeng Nabi layak riful wali ilal wali gak ono sing ngerti nek iku waline Gusti Allah kejaba waline Gusti Allah wasiqah lan mantep biinayati lan pitulunging al-mahbub ya Gusti Allah itu mantep nek kabeh iki kersane Allah mau apa kersane ya mbuh kaya ngene iki padha kene praktek jaman tahun 87 kene nduk utang sak pirang-pirang dibijuki wong saeling aku jenenge sing bijuki wis mati iya iya kene mergawe iki latihan dibujuki trek maneh diutangi trek sak pirang-pirang wis cino nek wis mati nah sampe utangku gak karuan akeh sampe putus asa jaman tahun 85 wis utang gak karuan akeh sekali utang trek papat tek ludes gak karuan lho ternyata dong-dongi dong ono po ono Menteri Keuangan Malaysia macet gak karuan lho bareng macet duwe macet noper nopo-nopo nonggone iku lho kayu dituku sak Kalimantan kong dongani bareng dongani kama macet rong tahun sak dongani sak tepake dadakan payu ben dipanggil Malaysia piro utangku disauri sedaya saiki ana puluhan miliar gak karuan ya saiki 10 miliar enteng ganggu gini biyen sak abot ratusan miliar sauri lunas lho Gusti Allah sing gawe kene dikai hadiah wong lunga kaji jaman taun piro itu 87-an mari kuti total ini sampai oleh bagian 2% teko batine kayu aku dipanggil mana dari Singapura totalan koyo yoyo 2% itu sekitar 20 miliar jaman itu saya ingin bongso 200 miliar saya ingin bagianku 200 miliar luweh 200 miliar karena 2 triliunan lo kira-kira gak miliatan nih bongso ini sakmono saking akeh lah lamongan tak tuku sak bupati-bupati gak tuku kabeh aku duduk 2 triliun rencana nih nah itu tanggal 16 tak ini tanggal 16 apa yang serah terima aku mulai disik oyo yoyo gak duit gila gak kaji bah hareng aku mulai dino Jumat dino Minggu lho kok sing ape ngemai mati
Iya ya mati jenenge Syahroni mati wong terkaya ono Malaysia ono Asia Tenggara mati jantunge kena wis mati piye mati dina Selasa dikandani ya kita critakno bolak-balik saman dina Jumat saking senengku aku ziarah pesaran Sunan Derajat matur kasuwun Sunan Derajat pondoke ape tak bangun aku oleh duit pirang-pirang aku tengok-tengok nang ngarep main jari dia jane nang gendeng kok Malang omae gendeng deng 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 Gus Badri jenenge Gus Gendeng Pak Gopur tuku bekecot Pak Gopur ngingoni bekecot Pak Gopur ngingoni bekecot aku ini kok pokok anggar mangap lah Pak Gopur ngingoni bekecot orang jenengku ngingoni bekecot ngingoni bekecot ngingoni bekecot wes gak ngurus wong gendeng bareng wis mari mati aku di Malaysia ziarah teko tak dolek Gus Badri Gus Badri ngopo kamu ngopo ngingoni bekecot kiai gak ngerti disindir ngopo ngingoni bekecot alon-alon pokok kelakon maksudnya wong pondok apa dibandani wong sugeh dipek dewe ganjarane kapok mati lho kok iso ngerti wong gendengnya wong pondok apa dibandani wong siji wong sugeh kok enak temenan ganjaran dipek dewe kapok mati wong tak iling-iling iya ya wes tinggalnya karyawan nih pondok ditumpai karyawan gak boleh diingok di bandani wong siji tadi dikerjakan lho dadi kabeh ikilah nek sampean kok pasrah Gusti Allah ono bae sing gare iso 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 kirangan teko ndi pasrah bukan cangkem lho tapi ati kabeh liwate teko latihan-latihan dadi kiai kudu iso gak ngono gak dunung ah wawa tawakul faizan nalikane kaya mengkono-mengkono faizan nalikane arido bifi'il mahbub wis kersane Gusti Allah ngono ya wis kene gak lepo apa mas sing pengen mati. Duwe sapa? Mbuh rindhi playune gak ngerti. Fi main dalam barang zakar nakang rangno ingsun hu ing mafi ilaji sabri dalam nambani sabar. Salate sama kudu sabar. Sabar iku liwat latihan. Sabar ojo nuruti nafsu, nafsu, nafsu khusus amane dadi kiai temenan. Ujian paling abot itu urusan duit. Nek wiritan enteng ya karek ngumpet tasbih. Poso enteng gak rek gak mangan sembayang enteng jungkal-jungkel ae tapi sing paling abot iku nek kena urusan duit sampean iso ta besok duit sing sampean senengi sampean gunakno kanggo bangun masjid e langgare pondok e madrasah e sampean sampe gak koman popo wani kira-kira iki sing abot sanggane rata-rata ge oleh duit langsung talunge bojone sak kilo oleh duane langsung gelangnya bujune rong kilo bujune menengkluk nengkluk kakan gelang oleh mana tuku sarung BAE sergo sak juta kualat faidan fi madzaka fi ila jabri kifayah utai kecukupan walakinna tapi ne kita nufridul khauf iku dhewekno sapa ingsun ingsun kita ingsun Imam Ghazali al khofa ing rasa wedi bihalamin kelawan omongan jumalian kang cara gemblengane tapi masalah urusan khauf nek kene dibakas sendiri soal piye ya supaya wong wedi nglakoni dosa mugi giring pelan-pelan nek gak diceritakno tersendiri gak ngerti sampean fanakulo mongko ngucap sapa ingsun al khaufu tai rasa wedi yang suluku hasil apa khauf bitori kau ini lantaran dalan loro mukhtalifah ini beda-beda karuni kaya apa tuh caranya supaya sedati wong sing wedi Gusti Allah wah kabe butuh latihan dalule loro rok gini ahadumah teh salah si jine tori kau ini iku ala luwe luhur minal akhir gini bangkang lio ahadumah ala minal akhir wa misalu te contone khauf ka sobi bocah cilik iku ida kana nalikane ana sobi ku fi baite ana ing omah fadakhala monggo mlebu ala ing atase sobi sambu ana apa binatang buas au hayaton utawa ula rupa makana kadang-kadang ana sobi ku layang khauf ora wedi sobi bocah cilik sing umur gek
setahun, umur rong tahun ono ulo malah dicekel gedolanan padahal ulo weling soalnya gak ngerti bocah cilik nek ulo iku nek nyongkot mateni ngapanya gak ngerti supaya wedi ya dikandani bocah cilik di paran ulo weling ah gedolanan tambah dicokot-cokot kesenengan lekek-lekek warubama mada kadang-kadang nyadongakan sobi aliyata ing tangane ilal hayati maring ulo liakhuz arep nyekel sobi ha ing hayah ono ulo teko bocah cilik umur rong tahun kesenengan cah gedolanan dicekel wayal abia wayal aplan dolanan sopo sobi biya kelawan hayah aku yang bian cili ean antek cili gue ulo aku pah nemoni tamu dicokot atu tapi lu ya cahaya ulo dicekel nanti nyokot di tangan ini tapi gue gak apa-apa bian aku yang cili ean aku nemoni tamu jadi nyekel ulo dicekel aku jobol nyokot di tangan ini iya anak-an menung soko ulo di gelanan tapi tak jempol aku khawatir dan gak apa-apa jadi suuk saya-saya nih nah kok iso nih itu kan jopong gue ulo dicekel ini nah digoreng aku nemu di tamu jauh aku welek biar nih mbak atu aku saya ilang ini saya cili kok iso nih nyekel mau di ulo mau biar botol rumbu sih hanya pondok ini walakin tapi tidak karena nalikane ono mahu sartane sobi ambawahu abu so bapakne sobi wawaw tawi abu kakilun anduani akal khofa moko wedi sobo abu minal hayati songko ulo waharu pal melayu abu minda songko hayat tapi no ono mbok ini ya anak cilik musan di park ulo langsung anak digotong demelowayu terbirit-birit saking wedi ini sing wedi mbok ini anak ya gawok lapo ibu kok wedi kuang dolananku ya gak ngerti ini ulo ku nyokotan faidah nadoro nalikan ini ngali sobat sobi bocah cilik ilah abi marang bapak ini sobi wawa utawi abu wawa utawi abihi iku tarta itu ngeredek atau gemeter abihi ngeredek apa faro isu ros-rosane abu wayah talan reko doyo sopo abu filharo bin dalam melayu minda songko hayah koma moko ngadek sobi ma'ahu satane abu tapi bocah cilik nek roh bapak ewet dini setengah mati ono ulo nok ngiringane wah anak emelok melayu pisan melok dipisan ikut-ikutan bahwa diri Gusti Allah juga begitulah asalnya ikut-ikutan disik ikut-ikutan Pak Kiai sing cerita susik atau temenan wakola balan kuat alaih marang sobi al-khawfa wadi malah melok wadi muka bapak wadi melok nangis pisan anaknya wawafakola nyusul sobi weng abu filharobin dalam melayu nututi bapaknya melayu nah ikilah contoh kaya ngene iki fa khauful abite wedi ning bapak an basiratin sanga ngerti peningal ati wa ma'rifatil ma'rifat bi sifatil hayah kelan sifating ulo wa sumelan racun ning hayah bapake wedi ulo mergo ngerti ulo iku mandi upase nek nyokot mateni tapi wedi ini bocah cilik mereka ikut-ikutan bapaknya padahal gak ngerti kaya apa ulo itu rahasianya wedi ini Gusti Allah juga begitu ada yang wedi mereka ngerti ada yang ikut-ikutan jari Pak Yai jari Pak Yai no. Tugas sampean bagian Pak Yai ini besok itu bisa cerita cerita mesti peksa bocah cilik tapi gak bisa ikut-ikutan katut pisan wa khosiatu wasat watu sambuk wan wan bat si sat watu sambuk so saya apa itu
buasi idatang buas wabas sihi maklumurati batasnya menungso nyodok ya wakiana si sabuk wakil lati mubalati lan sidik oleh merduli sabuk. Begitulah modele iku bapak ya ngerti nek ulo iku mateni cici karewa makhauful ibni anak potewa dini anak fa'in imanu tai imane ibnu ibnu mujarro ditakir kelamu dikini anut gerubyuk. Adapun bocah cilik wedi ne mergo anut bapak bapakku kok melayu-melayu wedi ulo yes, nganut melayu ngono pisan. Lah saiki Islam juga begitu ono sing taklid buta apa jare Pak Yai kabeh kudu iso omparane iku iki diat ya omong kosong cerita bohong wong gek mangan roti lho akeh wong sing teko dimplok ae. Nggak boleh, harus gawe dhewe roti dari apa lah kok ono ono biyen jaring taklid tidak boleh iku wong bodho wong muni gak oleh taklid iku saking gobloke. Ah tingkatane wong kecamatan Pecirane yo taklid buta apa jarene hati sokeh katu sokeh iku taklid buta hati doi ngemelok doi iku kan anut-anut jarene sapa jari Imam Bukhari jari Imam Hanafi iku arane taklid buta. Bahkan Quran wis sama taklid buta jarine sing nulis sing ngene dadakan jari taklid gak oleh iku saking gobloke menungso gak ngruwangsani bodhone menungso wajib taklid. Taklid itu anut grubyuk lho cara jawane taklid biyen paciran rame tidak boleh taklid sing ngomongnya kabeh tapuk entong cek kapok ngono. Tahu tak rungok no iki yo saking goblok kita sih ngopo nih gini ki. Wong ngomong arman sak tepak yo. Wong peciran percaya saya tak percaya san. Kemudian tak kandanin radio alon-alon. Nek tingkatane wong paciran, wong brondong, wong Solokuro ikut taklid buta. Wah aku pun taklid buta. Jari nih Imam Ghazali, jari nih Imam Hanafi. Muni hadis sahih ku arane taklid buta, mergo sampean gak rasa lusule jarene. Bocah cilik yang ngono. Li annahu perno sak temene Ibnu Quyuksinu bagusaken Ibnu Adzana ing penyonone bi abi klan bapake Ibnu. Ku bocah cilik percaya bapake, bapake melayu nganut melayu. Nah semono wong desa nganut sampean besok sampean dadi kiai ne, sama melayu wong desa nganut melayu. Kate ana jo nanti disasar nang desa iku. Ia bisa ni semua bus wargo, jangan politik dilebok-lebok nol. Ini kah ikut-ikutan mengenai masalah partai politik. Tapi bolak-balik tak kandani, kene mek kepengen kaya langitan. Maksudnya kaya apa ndadek no santriku sing wis sakmene akeh iki lho. Wong Tuban Bojonegoro Lamongan supaya cek iso dadi DPR wis kutok. Mosok cah santriku biyen mulo gak iso dadi DPR yo. Moko tak delok DPR iku yo kok sajane penting go iso ngelingno bupati, ngelingno gubernur, ngelingno menteri. Kepengin santriku kepengin cek iso dadi DPR. Lah syarat iku dilihat partai politik, tok kene gak dipilih kaseh. Partai ndi sing gelem, lho sing gelem. Di teki pondok ya iku tak tutno sementara PKB gak gelem tak iteki P3 gak gelem Golkar gak gelem PDI gak gelem PKNU gak gelem sing gelem Gerindra Prabowo bolak-balik rene ketua PKB gak tau rene ketua P3 gak tau rene ketua Golkar gak tau rene ketua PDI tambah gak tau sing gelek rene Prabowo pasrah bongkoan. Tak wabut nek saman gelem noto Lamongan engko sing dadi DPR santri sampean kabeh temenan dadi ngono ya direwangi banyak sing gelem diteki Gerindra supaya santri ku cek dadi bu cek dadi DPR bisa iso noto cek mbujukan ngono iku Tuban pengen monggo Lamongan pengen monggo sak karepe tapi aku hanya ngerewangi pondok tok titik. Bukan tujuan apa kepengen bocah-bocah pondok cek iso dadi DPR supaya DPR cek ngerti dosa ngerti asu ngerti wedus ngono nang dipadakno asu mbek wedus iki. Nah nek pondok tak ulang ngaji kaya ngene iki yo nangku sik dadi DPR sik mbujukane kebuanget ngono.
Nek Indonesia pengen maju, ayo DPR iku wong sing iso ngaji, sing ngerti halal haram, sing gak gelem korupsi. Sing goblok rakyat yang kecoblas-coblos sing. Nyoblos sing tepak lecah sing. Wis kena apa kok pondok ikut-ikutan, pondok gak melok partai politik, tapi partai politik ndi sing gelem didegi pondok, yaiku diriwangi pondok. Lah sing gelem saya Gerindra gelem, liyane gak ono sing gelem kok. Sitok ketuane gak ono rene, Prabowo bolak-balik rene. Liyane gak yo sakarepmu. Dadi engko yo piye maneh, sampean kudu ngrewangi pondok supaya pondok cek menang. Ayo nggih negara pondok alon-alon. Cek dirungokno sak Indonesia lho yang nggih sampean iki ya, pondok-pondok entangi yo aja turu ae. Wis gak peduli partai apa sakarepe, sing penting gelem diteki pondok. Ayo besok nyalokno DPR teko lulusan pondok sing dilatih halal haram koyo ngene iki. Gak melok partai politik tapi main politik ya arene kena iwae gak butek banyune. Penak karek numpak ya. Tapi syaratnya dadi pengurus kudu pengurus pondok ya. Nek gak dipucuki. Nanti ade kucing iso ngeong-ngeong, pucuki kapok sama nah. Wes ndimu teko nang. Wayak lamulan ngauri sopo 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 wayak lamu anahu laya khofu lan ngauri sopo sobi sopo ibnu ya anau saat temene abihi kulaya khofu rawati abihi ilamin sababin kejopo usan sebab mukhawafin kang den wedeni finasi dalam awak diwini abu bucah cilik ngerti gak mungkin bapakku melayu nek gak ono perkoro lapa wong ulapi kaya ngene kok bapakku di melok melayu pisan. Itu namanya taklid buta anut grubuk jari Pak Yai ngene ngono. Tapi sapa maneh sing digubris gak Pak Yaine lho. Grubuk Pak Injine padha ae. Pak Injine nutupi salahe camat, camat nutupi salahe bupati, bupati nutupi salahe gubernur. Gubernur nutupi salahe presiden. Lah kok saling nutupi salahe. Iku aneh-aneh. Nek korupsi gedhen-gedhenan aman, korupsi cilik kecekel. Iya iya donya donya. Kaya lamoko ngawruhi sapa ibnu anas sabu asak temene binatang buas mukhawafun iku den wedeni menakutkan walaya arifulan orang ngerti ibnu wajahu ing alasane mukhawafun bucah cilik ngerti bapakku melayu melok melayu mergo apa gak ngerti lah saiki samane ngono Pak Yai ngalor ngalor asal apa gak ngerti teng anut ae. Nah ikulah diprotes mazhab karek papat ae jika bujat kabeh. Ini mazhab gak dipurus karek papat buyar dunia ini saat disana mazhabnya sewu bujat kape gak karuan ini pas gegeran kok ntar ya katapai disidang no kene supaya bisa melaku bareng tujuannya tarokot mencari Tuhan wa idha arof tanah dikane ngawru isopo sirhadal misalnya ikilah contoh faklam ngerti ya siro anal khauf sak temennya khauf minallah alama koma ini yang ngatasi tingkat luru faida arof tahadal misal dinta ini kiai-kiai teko Jawa Tengahnya wis leren sak ini sakno kiai ini ngentai ini nondur kabe wis perai sito ya wis subuh ngentai ini dah wabillahi taufiq wal hidayah waridu wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.